Nirbita. Iya. Kaget risang kabeh ngore nanggul kinempet-empet dosa ngertaning bawana kepareng matur dosi nuwun aturuninga wonten mengsah saking negari Trigarta ingkang dipun pandhegani dening Prabu Susarma wuwusipun nantang dumateng Paduka Sinubuyang Satewek Lajang dhewe. Pramara reh mangus nyumbrang ngati karonaning kaswase aneng marga hamel agung sampun sinuwun sarudi nulu menawi Paduka Sinum Prabu Mangsapati jangkah piyambak jangkah pribadi Wirata menika tasih kathah Purwadya senopati pepedhingan mila Paduka Sinum Prabu Mangsapati kula aturi lenggah ingkang prayogi kang ngabdi Patih Nirbita sakwadya boleh kang badhe mbudidaya betengi negari Wirata sing ati-ati Nirbita. Nggih.